صلاة الله تغشاكم حبيبي وآلكم ويغشاكم سلام. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Buyu. Wa qaulillahi azza wa jal wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Wa qaulihi ta'ala illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Kitabul Buyu iki bab nerangno hukume transaksi atau jual beli. Wa qaulillahi lan dawe Allah azza wa jal wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Wa ahallalan ngalalaken sapa Allah al-bai'a ing transaksi tijarah. Wa harrama lan ngaramno sapa Allah taala ar-riba ing riba. Nggih kula terangno nggih dados wingi pun ubudiyah terakhir bab haji. Saniki adate ulama dimulai sawise ibudiyah niku bab bek napa disebut muamalah. Tapi sakjane muamalah nggih ibadah. Nggih muamalah juga napa ibadah. Karena yang merusak dunia atau yang membentuk dunia saya napa boten niku masalah napa muamalah. Kula masalah muamalah sinau khatam sanget nggih. Kula beri konstruksine ngeten nggih. Kenangannya orang-orang Ansor, orang Yasrib, orang Medina. Itu mereka kenangannya itu kita kunna abkhoson nas. Kita ini orang terburuk kailan. Kita ini punya tradisi terburuk dalam masalah jual nopo beli. Sampai Rasulullah datang di antara tegurane pangeran teng tiang-tiang Medina. Niku wailul lil mutaffifin alladzina idza qalu 'alan nasi yastawfu. Terus menusau dipek menangi dhewe, nak kulaan njaluk sak kilo iku pas. Tapi nak ngedol kurang. Dadi idza talu 'alan nasi yastaufun, nak njaluk timbangan dekne posisi meminta iku yastaufun, minta lengkap, minta penuh, minta sempurna. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi nak dekne posisi ngedol iku saenake dhewe yukhsirun. Di kowe nak nyekno aku, dongaku mbok kon mandi. Tapi kowe nak tak kon khidmah sak karepmu dhewe. Nah iku berarti mutaffif, no? Mutaffif. Kiai kudu alim, alamah maca kitab bener terus. Kowe dhewe salah terus. Iku mutaffif. Napa? Mutaffif. Paham ya? Terus dipek menangi dhewe. Cara Jawa nu dipek. Nah, di antara yang salah dan kemudian menjadi hukum fikih. Ngono tenan guys. Kula menjen kula nak bab muamalah niku khatam tenan. Muga nak ubudiyah jenengan wong saleh lah, tak anggap ubudiyah tenanan. Mbah mergo sange sregep ibadah wong nganggur terus ibadah terus ngono. Wonten tiyang tak takoki, kowe nek apa poso terus. Lha opo lek wis ora poso, ibadah liyane ora pati iso. Repot. Misalnya ngeten nggih, ini contoh yang nyata dan itu bisa ngiris hati cara Jawa, nangisno tiyang tenan. Ketika pentil pelem misalnya dituku 2 juta, satu pohon dituku 2 juta. Ini ku regane pentil ta regane pelem? Pelem lah, pentil ya ora regane dul. Pentil pelem gue pikiranmu macam-macam. Nah, ketika Nabi rawuh teng Madinah itu biasa seperti itu. Tentu contohnya kurma bukan pelem. Terus Nabi ngendikan Aro'aitum immana Allahu samroh fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ya tak balen meneh nak menono sing apal. Aro'aitum immana Allahu as-samroh fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. 2 juta itu regane pelem. Lah iku nak kena angin terus ceblok kabeh pentile. Terus kowe entuk dhuwit 2 juta atas nama apa? Diarani atas nama pelem, nyatane pentile do ceblok ra dadi napa?
pelem diarani regane pentil mosok pentil regane kok 2 juta. Semenjak itu terus ana aturan. Nah, aturan itu yang kemudian difikih oleh adol samroh ba'da budui sholahiha. Jadi oleh adol wah-wahan sakwise bentuke ketok. Misale pelem wis dadi bajangan. Nak pari ya wis mentes bijine, ba'da stidadil hab sakwise bijine napa? Mentes. Niku sing nata sedanten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi teng Madinah ora kok mau ngatur iki qobliyah, iki ba'diyah, iki tahajud, iki witir. Paling angel nertibno perdagangan. Mergo wong mau rugi. Dipek menangi dhewe. Urun masjid ra gelem ana kran pecah. Piye iki ketuane? Urun ra gelem komplain. Iku ya mutaffif napa? Mutaffif. Kiyaine kon dungane mandi, kowe khidmah pas. Iku ya mutaffif. Utawa walian, kiyaine ra sinau tapi anak buah kon loyal tenanan. Nak maca rofak dadi jer. Ngono ya ora fair, kiyaine ra tenanan tapi nuntute tenanan. Lane riyen zaman bapak nak didik kula. Kowe lara-lara sithik lah wae ngaji-ngaji. Lah kenging napa Pak wong lara? Ya anak kowe nak wae lara ora ngaji nak salami templek wong praise aku lara sepurane. Dadi fair. Pas lara salami templek ya ora gelem, tapi kok ngaji ya rebi ya apa? Prai. Aja kok ngajine libur mergo lara pas disalami templek tetep gelem. Ini mboten fair jane. Maksudnya ku dong nggih. Kalau terlambat itu salah macet dalan, bener salah kula mon matur. Tapi kalau seneng macet, jadi kok berarti keren ya. Mesti tak nikmati mawon macet, beneran nak ngaji nganti asar mah beneran ra ngaji. Gajarannya sabar, sampean gajaran menunggu loh. Pangeran ra kurang pasal no. Ya tak baleni malih. Nah kemudian agama itu juga dibully. Kanjeng Nabi itu entek-entekan orang kafir bully. Yang namanya jual beli, orang menjual itu kan cari laba. Misalnya kulak wedhus 1 juta, didol 1.200.000, itu kan akhdhu ziyadah, ngambil apa? Nah bedanya apa dengan riba? Makanya ketika Islam ngalalno riba, apa wong kafir ngalalno apa? Riba. Niku ya terus masalah. Masalah itu 1 juta, kok nyaur 1.200.000 akhdhu ziyadah. Dagangan 1 juta didol 1.200.000 akhdhu ziyadah. Ane dalika bi annahum qalu innamal bai'u mislur. Bedane apa riba be padha-padha akhdus ziyadah. Mulane titenane Islam niku angger ngaramno iku bar sukut. Lah iku sing jarang dipelajari tiang-tiang. Angger diarani haram iku bakdo napa? Sukut. Sukut itu membiarkan karena dulu transaksi di Quraisy itu semuanya riba. Ya kecuali orang-orang tertentu. Sehingga untuk menjatuhkan hukum kalau riba itu haram, Nabi itu pidato besar-besaran tentang haji wada. Pertama saya ngumumkan ini ribal jahiliyati maudhu wa awwalu riban adauhu ribal abbas. Nah ini kalau wau keterucut Islam niku unik. Angger ngaramno iku bar meneng. Meneng ora berarti menghalalkan. Terus digenti. Napa? Kalau beri sekian contoh, jangan muka di mama amal rodo angel teng mriki mergo ubudiyah lancar. Nah mama amal mesti bingung. Kalau malah seneng nek sampean bingung, ben padha bingunge. Kalau nate teng ini seksine Pak Najib, kalau nate teng ketitiang, karena apa sih NU biasa istighosa makan-makan, hol ya makan-makan. Pokoke acarane ku makan-makan. Iku ana ceritane. Mungkin sampean ora roh cerita iki, tapi nek kula roh, kula kiai kok dadi roh tenan. Dhisik bentuk penghormatan ning Ka'bah iku ya makan-makan. Era modern Abu Jahal CS niku ngomong ini tak bau kayak sapi paling apik engko takok nek muka kok sapi sunto kok angel temen misalnya cara Jawa ya sapi niku kudu sapi sing ra tau ditunggangi ra tau dikawekno ra tau dipajang pokoke sapi sing bener-bener sempurna wis pokoke sampe sempurna wa qalu hadhihi an'amu wa harsun khijrul la ya'tamuha illa man nasau bi zamihim dadi sempurna. Barang iku oleh jahiliyah dianggap sesajen. Terus Islam ngaramno. Tapi Allah ora kepengin bareng Islam ngaramno zaman Abu Jahal ono makan-makan, zaman Islam ra ono. Terus digenti udhiyah, digenti kurban. Digenti ja'alallahu al-Ka'batal Baital Haram qiyamal linnasi wa syahrul haram wal hadiyah wal qalaid. Sampai Nabi piyambak kurban niku 100 unta. Nabi piyambak nyembelih 63.
ben zaman iku dadi hadiah asnam iku ana mayoran, saiki Islam yo tetep ana mayoran. Terus sampai misalnya di sini Jawa ana sesajen ape panen, mbok haramno, bariku wong dadi medhit kabeh. Dong ya. Alasane saji iku haram, tapi medhit yo haram dul. Dadi kabeh ku ana gentine, napa ana apa? Ana gentine. Lah padha saiki riba iku diharamno Islam saiki terang-terangan. Jenenge riba iku akhdus ziyadah, napa akhdus jupuk luwian. Sangka 1 juta dadi 1 juta 200. Aja sampai Islam ora duwe pengganti. Akhirnya digenti napa? Bek dimaklumatno Islam sebagai kontra napa? Riba. Yaiku riba akhdus ziyadah, bek ya akhdus. Resikone dibuli wau, dibuli di komentari we. Dari kabi annahum qalu innamal bai'u mislur riba. Mergo padha-padha ngambil apa? Keuntungan. Di semua syariat Islam itu suroe ngono. Guys, di semua konteks Islam suroe ngono. Lah iku sing jarang di ngerteni. Mulane nek dalile makan-makan iku ya ngono iku dhisik iku zaman Abu Jahal CS ono hadhihi an'amu wa harthun hijrul layat amuha illa man nasa'u bizamihim. Sebagian ayat terangno wa an'amun hurrimat duhuruha. Nak wis dikekno Ka'bah iku kudu unta atau sapi sing ora tau ditumpaki, ora tau dipekerjakan. Bener-bener lemu, bener-bener subur. Lha iku kudu dikekno Ka'bah. Dikekno Ka'bah Abu Jahal mek daging sing apik-apik sing elek-elek dibagi, tapi kan tetep makan-makan. Lah nek iku nak diharamno ora ana penggantine lho piye bareng Islam kok terus medit-meditan iki piye? Bareng ngaji kok terus garingan iki piye? Yo tapi ki misale. Tapi nek Idul Adha wis entuk akeh, tenang ngono Pak Najib niki tiyang-tiyang ngawur kabeh. Maksude mulane ya kudu ana makan-makan. Pas Idul Adha wae aja iku. Mergo penggantine Idul Adha. Wingi Suraya ana ngawur iki. Wonten ya? Ana ngawur. Jadi rasa dalil-dalilan kok nang dalil piye hukume bagi kebo. Dalile mau Islam gak ada adat angger ngaramno iku ana pengganti. Lan kula riyen pas haji dhuwit kula rada kathong kula kiai gedhe rada. Niku ape mulih ya tetep hadi. Kula didhawuhi Mbah Mun kowe kudu ihda ning Masjid Haram. Sik wedhus sik sapi wis pokoke ihda. Mergo ja'alallahul ka'batal baital haram qiyamal linnas wasyahral harama wal hadiya wal qala'id. Wong haji ya kena khitab wa at'imul baisal fakir. Lagi sumal yaqdu tafatahum wal yufu nudurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Dadi Ka'bah iku seneng. Kowe tawaf yo nangis-nangis ndonga njaluk sugih, tapi yo ana donyamu sing dipangan fuqaraul haram. Aja kowe ndonga tok fuqara haram ngenes. Religiuse ngono mesti tira karuan. Ora oleh urip puniki ora oleh. Kudu ana wa'at imul baisal fakir sumal yaqdu tafatahum wal yufu nudurahum lagi wal yatawafu bil baitil atiq. Dong. Nah, itu di semua sistem. Apa di semua apa? Sistem. Mulane Islam nate membiarkan riba. Tapi ora berarti menghalalkan. Mesti ada periode pembiaran. Ya karena mau tidak mau. Sampai pertama diharamno ila ta'kulur riba ad-afam mudha'afa. Ketika diharamno kan harta itu hilang. Allah aja ngekek kesempatan wa intu betum falakum ru'usu amwalikum. Ketika riba haram kayak ngutangi 1 juta ya tetap sing ngutang nyaur 1 juta atau riba haram terus mbok entet. Wah, akad pertamaku riba berarti aku ora wajib nyaur sing 1 juta. Sing diharamno ziyadahe utang 1 juta tetep mbok sahur. Itu jenenge wa intu betum falakum ru'usu amwalikum. Nak wis tobat rasul mal kudu tetep disahur. Dong ya. Nah, jadi pokoknya Islam ngoten niku. Terus kula sinau bab muamalah niku khatam tenan. Dikersane jenengan ngertos muamalah iku penting sangat. Nggih, muamalah niku penting sangat. Terus diterangkan malih illa antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Kecuali yen to ana apa tijarah hadiratan kang langsung. Hadir iku maknane diseni dua sisi tudiruna ha kang ngubengno sira kabeh. Sing kata adara yudiru idaratan ha ing tijarah bainakum antarane sira kabeh. Jadi wonten ayat la taqulu amwalakum bainakum
bil batil. Terus illa antakuna tijaratan hadirah. Terus revolusi Islam paling ekstrim tenggene tijarah niku masalah nasiah. Makanya ketika Nabi ku ndak ada riba kecuali asal usulnya karena nasiah, napa? Nasiah ku tempo. Semua riba itu mesti produk nasiah, produk napa? Tempo. Karena tempo itu ndak fair. Tak balen, tempo itu tidak fair. Misalnya nyun sewu kula tumbas Innova saking Pak Najib, bayar cash 100 juta. Dekne untuk 100 juta riil, perwujudan Innova 1 bulan lagi gak riil. Isoe beliau kapundhut utawa Innovane ilang utawa bangkrut gak iso mujudno mabik. Utawa walian, kalau dapat Innova dulu bayarnya nanti. Innova tak nggo setahun jebule aku bangkrut utawa piye walhasil ora iso bayar. Artinya kalau nasihat niat baik saja tidak mesti kesampaian. Ya tak ulang lagi, tempo itu problemnya, niat baik saja tidak mesti kesampaian. Misalnya aku awak soleh tenan misalnya, soleh asli lah misalnya. Terus tuku Innova nih Pak Najib dikai Innova, Pak bayari sak wulan kas. Aku masih soleh asli, soleh kan Ustadz juga manusia. Bareng didik 1 juta, mau kecoba babon, mau apa lah. Terus gak, wah kenaan Pak Najib konco akrab, tak gue kisik. Aku sok religius, wah tak gue haji sik. Apa lah, atau sok sedekah fakir miskin, sedekah sik. Wah apapun itu kan iso wae tetap ra bayar kan? Paham ya? Jadi nasihatan tuh apapun soleh kita ini potensi ndak itu tinggi. Makanya semua kesalahan pasti dimulai dari nasihat. Tempo ini masalah. Sebab itu kesalahan-kesalahan tempo yang bisa melawan hanya illa antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha binakum. Tijarah sing hadirah, manane sing halan, nakdan. Mulane nek ngaji fikih, mari do ngaji fikih potongane ra tenanan. Nek ora pahame ngajine fikih ra tenanan. Wong aku yakin masalah muamalah itu santri jeblok biasanya. Siji yo alasane ngene, aku wong melarat tek Gus ra sedekah. Kan kesuwen sering disedekoi, dadi nak bek ku terus rapati iso. Kesuwen disedekoi kesuwen, jarang untuk dhuwit kok badi. Untuk dhuwit kok disedekoi, dadi bangsa. Semua produk kesalahan, penipuan. Saya tidak bahasa penipuan, kesalahan. Meskipun kita orang soleh, potensinya itu tidak sesuai harapan. Ya mau misalnya kulo tiang soleh tuku Innova gak cash, niatnya bayar. Waya bayar anak kulo loro, waya bayar kulo kecelakaan, atau apa saja. Pemenang anak ustadz juga manusia mau kata babon, kata semalah. Potensinya kan nyon sewu gak sesuai harapan kan? Mulane kepinginnya Islam terus ono rohen. Rohen itu nak raiso cash. Dikai jaminan, dan itu yang dipercontohkan Rasulullah SAW. Ketika beliau ngersakno sekian gandum, bae tiyang Yahudi, ambek Nabi digadeni dirun, digadeni banjur apa? Rompi. Saking kepingine Nabi umpama ana apa-apa tetep wonten janji, wonten jamin. Kaya apa apike Nabi ning perdagangan. Ini kalau contohnya tenanan, tak niati jen, supaya ngaji muamalah tenanan. Wah bingung bareng, nak pinter bareng. Dong ya. Jadi kaya apa Nabi nata muamalah nih. Ayat muamalah nih kuat rasanya. Mergo terus wow. Misalnya aku gawe Innovamu terus kayak tak jamin mobil apa jenenge beda mobil atau nganggo tanah kan aku mati kira masalah. Nah, terus mati bludas kan yo repot. Barang nganggo barange wong. Lha iku wa in kuntum ala safari wa lam tajidu katiban farihanum maqbud. Terus fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addil ladzi tumina amanatahu wal yartaqillaha rabbah. Tapi masalahnya kan kue niat amanah lah kadang saranane ndak ono. Lha iku sing dicontohno Kanjeng Nabi. Tapi aja praktekno. Meskipun sing ngendikan Nabi tapi aja praktekno. Ana wong saleh diutang sak wulan misalnya. Nyaur Agustus. Bareng wae Agustus ape numpak kapal gak ono, perahu gak ono. Ape nyaur gak iso. Tapi aja praktekno. Terus dhuwit 1 juta cara Indonesia 1 juta ana kayu bakar dibolongi terus dilebokno dhuwit 1 juta diuncalno. Gusti kula niat nyaur kanca kula sing teng Kudus diuncalno. Tapi kan iki wali. Delalah wonge sing ngutangi ngenteni terus ora ana kayu dijupuk dipecel ana. Duwike. Lah iki ku nak mbok jajal ora karahto. Karo dene saiki ana transfer wae. Dadi anggere kowe muni gak ana sarana nyaur ora mungkin saiki ana transfer. Intine ku Nabi nak cerita wong soleh ku cek soleh ya. Nyaur utang nak jatuh tempo tetep disaur senajan terus spekulasi duncalo teng laut. Kaya apa wong soleh dhisik, nek diutang nyaur tenan.
Ora koyo kowe ngene iki. Wah, niat nyaure ra iso nyaur. Lan kula sering fatwa teng santri-santri. Kena apa mantune wong sugih iku anak putune ra barokah, nak kumpul mertuane. Lah kok saged Gus? Mergo pakanane halal haram, halal haram, halal haram. Lah kok saged mantu lanang lho, aku ora bakat mantu wedok, mantu lanang. Mergo nak lanang kan rijalu qawamuna. Lah kok saged? Pas mertuam seneng kowe, iki manggon omahe jenenge nyileh, nyileh halal. Pas guwetheng kowe roh raimu iku mangkel. Gasap jenenge haram. Jadi pakanan halal haram. Karek frekuensine apa? Mertuam. Pakanan yang ngono, pas mertuam bangga mbek kowe, wah ustaz di masjid Menara halal. Pas mangkel ustaz opo? Haram. Lho kan malul ghairi ku halal orane kan terserah ridane sing duwe. Mantu lanang lho. Lho nak mantu wedok kan fidomani zaud. Lho nak mantu wedok beda kan memang adone numpan. Iki kan mantu makhluk lanang iki lho, makhluk lanang iki lho. Ono wong mantu lanang karo Gus anak kula kok goblok-goblok rapati barokah. Lah ki kumpul sapa? Kumpul mertua ya Gus babe aku. Mertuam sering rido atau sering kecewa mbek kowe? Sering kecewa ya sering haram aku. Tak terangno. Kowe nak turu ning kono pas mertuam rido jenenge disilai napa? Halal apa haram? Nak lagi ra rido jenenge kowe gasap. Halal ta haram? Haram. Pakanan yo ngono, TV yo ngono, motor yo ngono, mobil yo ngono. Mboten niki fatwa guyon tapi angen-angen. Engko ora terus mirip hukum niki fatwa guyon tapi jangan mantu lanang lho eling-eling. Sopo? Yo. Akeh halal e. Tapi sudah didageng ya ngono. Ya iku jenenge illa antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha ben. Jadi mulane terus dawuh Nabi nggo ngilangi khiyar majelis atau khiyar syarat iku pokoke deal ning ngarep. Mergo iso disalahno, mesti disalahno ngene. Kula tumbas Innova keng Pak Najib. Wis barang iki Gus cocok ra cocok iki. Wis bentuke wis ngene iki. Tak setel wis ana kotak-kotake apa terus bar selesai kan. Cara kula kecewa piye wong wis didudohno. Iku jenenge tudirunaha tijaratan hadirah memang muncul di depan kamu. Corong kok kebodon, misalnya rime blok, salahku mau orang ngecek tenanan. Mulane dawuh Nabi, idza tabayatum fakul la khilabata, nak transaksi kemuni la khilabata, jangan saling menipu. Terus akhirnya potensi nipu itu ada, terus ono khiyar majlis, khiyar syarat, sampai salah satu nopo ayam. Wong dikei hak komplain, delok kualitas mabik, napa delok kualitas mabik. Nah, tapi nak daripada ngono iku ora jelas, diselesaikno gak usah khiyar syarat, pokoknya angger tafarruk dianggap luzum napa angger tafarruk dianggap luzum ya mau wis deal gak saling komplain wis sah. Samane mbok cek ora palsu, mabike sesuai harapan. Kaya apa apike Islam? Illa antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha baina. Terus kula suwun pokoke mulai niki Muharram niki ngaos muamalah nganti khatam ngajine, nak khatam alime ya mbok khatam ngajine kok ora paham-paham sithik. Sementing kagum betapa Islam ngurus sa'adatud darin, apa ngurus sa'adatud darin. Wau dadi dawuhe tiyang-tiyang Ansor zaman riyen kunna abkhasan nasi kailan, kita ini orang yang paling buruk dalam tradisi takar menakar. Hatta ja'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus diatur termasuk Allah ngritik adat tiyang Yasrib zaman itu disebut tiyang Madinah. Iku dikritik napa wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastaufun terus wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Nek cara Jawa iku dipek menangi dhewe. Nak kulaan njaluk penuh, nak adol sae nae. Kados jenengan yo nak kulak wedhus oleh ngenyek entek ngamek, bareng ngedol oleh ngelem. Iku ya rondok mutaffifin niku. Bareng kulaan Innova dunyek. Wah, entek model ngene bareng ngedol dilem sundulang, barange padha mau bar. Lha iku ya ora roh, iku menawa ya rondok mutaffifin niku. Rondok tapi muga-muga disepuro pangeran. Tapi nak salah ya tetep salah, model ngene iku salah. Mohon kula terusna. Babu majaa fi qaulillahi ta'ala fa idza qudiyatis shalat. Fa idza qudiyat mongko nalikane wis den rampungi apa salatu salat fantasiru. Mongko semebaro sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Jadi iku amru dadi ngeten amar tak terangno.
Amar itu ana amr ibahah. Amar ibahah iku maknane bar haram, iku jenenge amar ibahah. Ora amar perintah. Dadi aja gara-gara ayat iki bar salam langsung fantasiru. Bocah ora tau ngaji usul fikih. Amar ibahah ngene lho, contoh tak terangno. Kowe nek bantah iki mesti dosa gedhe, ora temu dosa cilik, dosa gedhe. Tiang ihram ku angsal mboten berburu. Tiang ihram teng Mekah haji. Enggak boleh kan? Tapi sekali halal wa idza halaltum, ketika halal berburulah. Iku berburu ibahah, ora kok kowe wis kiai wis kaji umur 80 tahun bareng setah halal terus mbedak manuk iku ya ora. Paham nggih? Kowe nak pas salat iku pelayon oleh ta ora? Mboten kan? Pas salat kowe buka toko oleh ta ora? Lah saiki nak salat wis bar salam sing ape buka HP, sing ape buka toko ya buka. Tapi iku ora wajib, ya ora anjuran, paham? Iku amru ibahah. Dari haram menjadi boleh. Kaya wa idza halaltum fastadu. Ora kok nak bar tahallul langsung bedaki manuk dara teng pinggir masjid haram niku mboten. Dong nggih. Ngono mbok praktekno bar salam langsung melayu. Dalile fantasiru. Bocah ora tau ngaji usul fikih. Dong ya, dadi ana amru ibahah napa? Amru ibahah itu sesuatu yang dulunya enggak boleh terus menjadi boleh. Itu enggak sampai ke derajat itu disuratkan atau diwajibkan, enggak ada urusannya itu, napa? Enggak ada urusannya itu, hanya mencabut dari status napa? Haram atau status tidak apa? Boleh. Status napa? Ayat wa idza halaltum fastad. Lha nek kabeh amar wajib ngene iki dosa kira mangan. Wong pangeran dawuh kulu wasrobu kok saiki gak kulu. Rusak kabeh dodo mantep ngono. Iya kan? Wah kowe sing lagi nenengan mbek bojo rak dosa kabeh. Dawuh pangeran faktu hartakum annasitum. Faktu piye wong lagi ra gelem. Dong. Dadi maksude iku wong wedok ajnabi iku haram mbok kumpuli. Lah nek mbok rabi iku oleh. Lah ora kok terus wajib. Oleh. Ngono kowe terus wajib iki faktu. Al amru lil ijab. Piye bocah kok ya goblok niku mareni, paham nggih? Goblok niku mareni. Ya dadi amar iku nak sause haram iku namung lil ibah. Dong ya. Fa idza qudiyat mongko nalikane den selesekno pak salat fantasiru mongko semebaro sira kabeh fil ardi dalam bumi wabtahu lan golek sira kabeh min fadlillah sanging anugerah Allah. Wazkuru lan ilinga sira kabeh Allah ing Allah kasiron kelawan eling sing akeh dzikron kasiron la'allakum menawa sira kabeh supaya sira kabeh tuflihuna bejo kabeh. Wa idza ra'a nalikane ningali sapa ngake tijaratan ing dagangan Allah wan utawa lahu kok nyanyi-nyanyi apa musik-musik infaddu mongko padha bubaran sapa ngake ilaha maring tijarah. Wa taraku lan padha ninggal sapa ngake ka ing sira Muhammad kok iman hale wong sing ngadeg. Mulane iki dalile Imam Syafi'i khutbah iku kudu ngadeg. Napa khutbah iku kudu? Mergo riyen ketika Nabi ditinggal para sahabat ya menungso. Terus wonten perdagangan saking Syam. Niku kan wonten tobel ditutuki dung nunjukno nek ana kafilah dagang teko. Lah pikirane sahabat, dagangan iku arang-arang nak Jumatan nak tiap Jumat. Lho Nabi lho mboten trimo kiai ditinggal. Kila mau karek sahabat rolas. Sangko ribuan karek rolas. Mana resiko dadi kiai ngono. Lah iku istilah pangeran wa taraku kakoi Nabi ditinggalkan dalam posisi berdiri. Mulane khutbah iku posisine berdiri. Paham ya? Tapi intine ninggal kiai wae ngaji bareng wis ana sanate. Kanjeng Nabi lho ora trimo kiai no. Kanjeng Nabi. Bareng ana tijaratan aulahwan ya infaddu ilaiha wa tarakuka qaim. Terus ngembarno kiai wis. Ya iki mbok dalile santri, mbok dalile kiai ora roh. Nek dalile kiai nglatih sabar, paham nggih? Nek dalile santri aja ngrasa salah nemen-nemen. Iku ana sanate sampai ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sing khusuk mok 12, iku kila mok 12 tok sing 12 ora akeh. Pas niku mun ribuan. Berarti mayoritas bubar apa tengok-tengok? Mayoritas. Kul ngucapa sira Muhammad ma indallah mau te apa indallah kang ana ing sanding Allah khairun wa apik minallahwi tinimbang lelahan wa minat tijarati lan tinimbang dagangan wa wallahu ta'ala khairur raziqin. Terus dibaleni malih Mbak Imam Bukhari la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan antara minkum. Ya dadi natijae ngaji niki eling-eling nggih.
awal prahara dalam bek itu satu apa nasiah napa? Nasiah. Mulane la riba illa fin nasiah. Nasiah itu mesti lahirkan masalah. Andai kan sama-sama soleh saja potensi masalah. Wis bayangkan sama-sama soleh. Oh misalnya kula tumbas Innova saking Pak Najib. Innovanya cash, saya sudah pakai 1 tahun, 2 tahun. Satu bulan. Nggak apa-apa nek tak rentalo, tak enggo. Kulo niat nyaur orang mesti kesampaian. Entah mungkin saat itu anak saya sakit, atau mau ustadz juga manusia, kecoba babon macam-macam, atau kecoba transaksi bodok macam-macam. Umpama aku niat soleh, niat wae ra mesti kesam. Apa meneh ora niat. Mulane nate Zaid itu anak angkatnya Nabi. Gak ada anak. Zaid ini akhirnya gak ada anak. Usamah semuanya. Niku nate kepengin jaran saya niku kelari bayar tempo. Niku dawuh Nabi, engko umur rak 2 wik aja. Maksudnya Nabi iku ngersakno, wis anak dhuwit ora cukup ora usah nasiatan sing kes-kes. Mulane Abdurrahman bin Auf kenangane aku nganti sugih barokah ngene, aku urung dagang kecuali kes. Bahkan aku tahu kolak unta 500 ku gak badi kecuali tampare. Tampar sing nyancang gitu. Badine ku tok. Mergo dihitung misalnya sampean tak warai dagangan cash. Misalnya unta 500. 1 juta tetap didol 1 juta berarti piro? Mboten 1 juta tetap didol 1 juta berarti 500 juta ya tetap dadi 500 juta. Wes gak ono sing regani sak dhuwure iku. Terus dari Abdurrahman, tapi kula cah taline regani taline. Malah diregani 10.000 ping 500 wis badine ku tok. Tapi tetep ono badine. Ditakoki, yo gelem tak badeni, nak nasiatan niku sok ben tak bayari 1.100.000. Tapi ku menggantang angen wah. 100.000 ora mesti ruwet pikiran kesiksa perkara apa? Gaya ora cara Jawa gaya. Wah angen-angen. Wis aduk 10.000 lah tampare ku lho, badeni tampare 10.000 ping 500. Lumayan kan? Wis kena go ngopi lah. Jadi ulama-ulama di Imam Bukhari luwih parah meneh. Imam Bukhari sing ngarang niki. Imam Bukhari di antara nirakati Bukhari niku Pak Najib, ndak pernah transaksi man. Mergo di pikirane keganggu. Jadi misalnya tumbas nyun sewu tumbas beras ngengken santri. Tumbas nomor ngengken dia. Mergo dekne iku moh kepikiran aku nak istuku samane kudu bener, mabike kudu bener. Wis pokoke dekne moh terbebani. Wah jane kepengin niru itu urip gak ruwet, ra kenal sampean bareng wis pokoke ngaji tok bariku wis gak ruwet. Masyhur Imam Bukhari takoki, "Kenapa engkau tidak pernah transaksi?" Iku yashghuluni. Ngono sing maca yashghuluni iku nyibukno aku. Lah apa meneh ki dagang nasiatan, misale kula kan kiai, butuh sinau Bukhari, butuh mutolaah. Terus tuku mobil gak cash. Wedi tanggal, gak wedi pangeran wedi tanggal. Kiai lho, nek ra kiai rada pantes, kula niku kiai. Angkat tanggal 4 wedi bersih. Tanggal 4. Iya, wedi. Mencari pas pengajian terus dicegat ning dalan. Pas ning ngarepe panitia ya muruah no. Akhire ra wedi pangeran wedi tanggal. Terus wani kredit mobil wae mulut mergo laku, nek ora mulut kan yo ribet. Jadi semua masalah dimulai dari nasiatan. Mulane dawuhe pangeran, kowe nak kepengin dagangan ora ono masalah, solusine ben gak ora aklun nasi bil batil, la taqulu amwalakum bainakum bil batil, solusine mau illa antakuna tijaratan hadiratan atau illa antakuna tijaratan antaradim minkum. Jadi diulang 2 kali, illa antakuna tijaratan antaradim minkum sama illa antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Karena kalau hadiroh itu ridho ridho kan barangnya ketok. Cara kebodohan nyalahno awake dhewe. Misalnya Pak Najib wis ngaturi kula, niki lho Gus Innova sing kula dodol jenengan pun jenengan cek. Wis ora Pak Najib aku percaya jenengan wis tak bayari tak go mulai. Lho kok misalnya ana masalah, kula nyalahno Pak Najib nyalahno awak kula piyambak. Nyalahno awak kula piyambak karena sudah diberi hak melihat hadit tijaratan hadirah. Paham ya? Cocok ra cocok kan saya akan menyalahkan diri saya sendiri. Dong ya, dan itu paling dikersakno Allah Subhanahu wa taala illa antakuna tijaratan antaradim minkum.
Mpun niku sing masalah dagang niki sing terusane kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Abdul Yaman qala hadatsana Syu'aib an Zuri qala akhbarani Sa'id bin Musayyab Abu Salamah bin Abdurrahman an Abu Hurairah radhiyallahu anhu innakum taqulun. Innakum satene sira kabeh taquluna ngucap sira kabeh kowe ngucap inna Abu Hurairah. Satene Abu Hurairah yuksiru ngekeno sapa Abu Hurairah al hadis sing hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dados hasud itu ya oleh tapi sithik-sithik wae, aja tenanan. Dadi Kanjeng Nabi iku gadah sahabat as-sabiqunal awwalun. Apa as-sabiqunal? Abu Hurairah iku masuk Islam mbok tahun 3 mbok 4 Hijriah. Masuk Islam lagi kok sithik-sithik menika kala Rasulullah kala. Dadi wong curiga, iku sing Islame suwi ra dalil kok iki Islame sik anyar kok dolal dalil. Itu kali ngene, Islam anyaran pidatone sing Islam mulai cilik bareng kadang kan ya ana sing ra ikhlas. Mbok nek wong kudus ra ro ning daerah kula niku anggere ana mualaf masuk Islam kok pidato. Lho kenapa ora teko? Gus Islam mulai cilik kok dipidatoni sing lagi Islam. Mbok nek ning kene mbok ngono mbok ora ro tapi ana wis sing model ngene iku ya ana. Lah hasud ngene iki ya rada sah sithik-sithik. Tapi aja dilembagakno napa? Buktine ketika Abu Hurairah sithik-sithik kala Rasulullah nggih mereka ada komentar ma balul muhajirin wal ansor la yuhaddisu ana Rasulullah bimisli hadisi Abi Hurairah. Nyatane wong muhajirin sing Islami suwi ora sithik-sithik muni kala iki Abu Hurairah Islam lagi wingi kok sithik-sithik kala Rasulullah. Dong ya. Ya dadi wong komplain ora pati ngandel ya oleh sithik-sithik wae tapi no. Innakum satemene sira kabeh taquluna ngucap sira kabeh inna Abu Hurairah yuksiru ngekeno sapa al hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna lan komentar sira kabeh ma balul muhajirin ma iku ta apa balul ma utawa apa iku balul muhajirin iku tingkae keadaane muhajirin wal ansor la yuhaddisuna iku ora nyritano hadis sapa al muhajirun an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bimisli hadis Abu Hurairah lan sepadane hadis Abu Hurairah. Mesti kowe ngomentari aku kan, muhajirin ansor sing Islami suwi wae ora sithik-sithik kala Rasulullah. Terus Abu Hurairah cerita, wa inna ikhwati. Lan satemene dulur-dulur ingsun minal muhajirin, jadi bahasa ikhwah untuk dulur fiddin iku nggih wonten. Buktine Abu Hurairah itu tidak ada hubungan darah dengan orang muhajirin. Ngistilahkan apa ikhwati napa? Berarti ikhwah fiddin apa ikhwah fiddin. Karena ana apa sa'an. Sa'an manane ya sa'an iku yasghaluhum. Iku nyibukno apa sa'an mriki maksude niku transaksi. Mergo sebagian riwayat niku yasghaluhumus safqu bil aswaq napa? Yasghaluhumus safqu bil aswaq. Dados niki dhamire mustatir tapi maksude niku napa transaksi as-safqu napa? As-safqu. Nggih dadi saghala yasghalu niku mun mutaaddi bi nafsi. Mulane wonten riwayat man saghalahul Qur'an napa? Man saghalahul Qur'an. Mboten enten riwayat man asghalahul Quran. Jadi syaghala yasghalu mun mutaaddi napa bi nafsi. Boten riwayate man syaghalahul Qur'anu, boten man asghalahul Qur'anu. Kana nggih wau mun kula rujukno nggih, rujukene teng sa'en tapi isine napa safku. Mergo sebagian riwayat jelas napa ada kata apa? Safku. Safku itu akad-akatan napa? Yasghalu iku nyibukno apa safkuhum ing para muhajirin ansor bil aswaq ana ing pira-pira pasar. Kenapa aku kok paling pinter nyeritakno hadis kok Kanjeng Nabi? Mergo wong Ansor senengane dagang, wong Muhajirin dagang, wong Ansor ngurusi kebune. Pokoknya gara-gara aku nganggur lho. Dadi nganggur itu penting. Ya. Kayak sampean ini misalnya pegawai BI ya ora ngaji ngene gitu. Iki kan dina Jumat ijek jam kantor to. Cara kowe PNS kan ya ora ngene gitu. Utawa pedagang top ya ora ngene iki kan. Berhubung nganggur, ya ngene iki ya. Dadi nganggur itu penting. Wis nek mati wae maksudnya. Ya, nganggur. Penting nganggur itu penting. Napas penting. Oleh bojo. Jadi Dawi Abu Hurairah kena apa aku iso sithik-sithik kala Rasulullah. Mergo wong Muhajirin Ansor ku sibuk dagang ning pasar. Wa kuntulanon sapa ingsun alzamu netepi ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku iku mulazamah mbek Nabi ya alamil ibad nih, mau golek warti weteng ingsun. Jadi sekunane kuno nak rapati di dhuwit mondok ning kiai iku ya mbek golek mangan iku sekunane kuno. Ya dadi santri sing melarat-marat golek kiai sing lomo, paham nggih? Ya golek ilmu ya golek mangan. Iku ya ana sanate, napa? Sah ya, sah ya, Pak. Nggih Pak Najib sah ya. Sah lho, iki ijazah iki apa? Sah. Lho ceritane santri-santri kuno ngoten sinten lho. Angger melok dalem ya mbek numang mangan. Yo. Oh, meninggal kabeh.
Wah, serai-rai ngono tau kabeh. Ya iku sanate tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kiai kudu deloki iso ngekeki mangan, aja ngekeki sanad tok ora iso ngekeki mangan. Mergo utek iku butuhe ilmu, nak weteng butuhe mangan sego. Dadi Abu Hurairah jujur wa kuntu alzamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alamil ibadni ing atase nggo ngebaki weteng ingsun. Masyhur Abu Hurairah pokoke ngaji ku niat golek mangan iku masyhur. Lho wonten crita niki sampean ora usah tersinggung, biasa wae. Abu Hurairah tau ra di dhuwit blas. Terus lesu. Lesu iku saking gak kuwate nahan lesune iku nyuwun sewu salat nganti tiba. Ambek kanca-kancane dianggap majnun, salat kok nganti ngono wong majnun. Padahal geblake mergo saking napa? Lesu. Purak-purak takok ayat ambek Abu Bakar. Ben dijak mulai jawabe dikeki mangan. Ambek Abu Bakar dijawab tok ora dijak mulai. Takok Umar ya ngono. Dijawab tok ora dijak. Walhasil takok itu sajane caper. Sampai akhirnya ketemu Nabi terus bareng takok ayat terus saya mulai mangan. Mulane nak kenangane, kabeh sahabat ora pengertian mbek aku kecuali Kanjeng Nabi. Mergo wong takok hukum kok dijawab butuhe iku sangu kok. Oh, saya takok hukum kok dijawab butuhe iku diperhatekno apa? Jawab tak ning omahe cung ning omah terus dikai mangan. Kok malah dijawab. Ngene ku dhisik ku ya ono, ngene ku. Ya, dadi sanad iku ya ono. Fa asyadu mongko nyekseni ingsun idza ghabuna likane ghaib sapa muhajirun ansor wa ahfadulan apal ingsun idza nasu nalikane lali sapa muhajirun lan ansor. Dados wau hadise wonten hadis iktifa. Iktifa itu ngeten nggih. Wau pertanyaannya kan ma balu muhajirin wal ansor. Dua kan muhajirin dan ansor kan? Tapi Abu Hurairah hanya jawab wa inna ikhwati minal muhajirin. Maka juga terusannya napa? Wal ansor. Ini kan hanya minal muhajirin. Padahal pertanyaannya wal ansor. Ya, jadi kalau balennya itu dimanapun ada iktifa itu menyebut salah satu, tapi yang lainnya dianggap masuk. Karena pertanyaannya kan ma balul muhajirin wal ansor, tapi Abu Hurairah ngendikane wa inna ikhwati minal muhajirin wal ansor. Ya. Terus wa kana yasulu ikhwati minal ansor amalu amwalihim. Maka lan ana apa sa'an kiye kuna maknane kelakuan ya selalu nyibukno ikhwati ing dulur-dulur ing semenan ansor apa amalu amalihim donyane nglakoni utawa ngerjakno donya-donyane wong ansor. Wong ansor sibuk bertani, sing wong muhajirin niku sibuk dagang. Wa kuntulan ana sapa ingsun imro'an iku awak-awakan miskinan kang melarat. Min masakini suffati sange melarat-melarate wong sufah. Wong sufah itu teras masjid. Ai madai ingsun khinayan sona nalikane padha lali sapa muhajirun lan ansor. Terus aku iku wong melarat, jadi ngenteni ning teras masjid. Nak Nabi untuk hadiah, untuk sedekah, sedekahe dikekno tiang-tiang napa ansor. Nah untuk hadiah Nabi kersa sebagian dikekno tiang-tiang sufah. Waqat kalan teman-teman dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin dalam hadis nyeritakno sapa Nabi ing hadis innahu. Lah niki cerita, nah niki pun niki pun cerita mukjizat, niki cerita keramat. Innahu saat temen kelakuan ulayab suta ora bakal gelar sapa ahadun saubahu ing pakaiane ahad. Cara saiki sajadah to napa hatta aqdiya. Sehingga nyelesekno ingsun makolati ing dawuh ingsun hadhi ikilah makalah. Dadi dawuh makalah kuwi bahasane Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan hatta aqdiya makolati. Biasane nggih kalami, tapi mriki Nabi ternyata pernah dawuh mau makolati. Kula nggih nembe ya Nabi biasanya kan kalami, tapi niku napa? Makolati. Jadi kata makolah itu kan nanti didhawuhna napa Kanjeng Nabi. Sema isma umum kono ngumpulna sapa wong ilahi maring wong dhewe saubahu ing pakaiane wong ilawa. Kecuali mesti iso ngadhehi sapa wong mak ing apa wae aku kang dawuh sapa ingsun. Fabasattu mongko gelar ingsun namirotan ing kemul alia ing atase ingsun hatta idza qada. Sehingga nalikane wis ngrampungna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqala tahu ing maqalae Nabi jamak tu mongko ngumpulna ingsun ha ing maqalah utawa ha ing namirah ila sodri maring dodo ingsun. Famanasi itu mongko larali ingsun mim maqalati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tilka yaiku lah maqalah min syai'in ora lali sangka apa wae. Manasi itu min syai'in sangka lali apa wae. Jadi kalau praktekno nggih, tapi ini gak oleh praktekno. Kowe ra ngarah keramat ngono wis ra ngarah, wis ra usah barang mukhal. Jadi nubuah itu mesti ada ik itu gak bisa dinalar.
Makanya al ulama warasatul anbiya itu mesti napa? Ada iknya lah, tidak selalu ada ik. Jadi Nabi ngendikan, "Cung, sing nggawa sajadah gelar, sing nggawa kemul digelar, sing nggawa cara mriki ridak nggih digelar." Digelar ya digelarnya asal digelar. Terus dawuh Nabi, sing gelar pakaiane atau sajadahe nganti aku bar ngendikan, terus sajadahe dikumpulno ning dadane ning dada wong dhewe. Makanya tadi rujuknya kemudian barang itu dikumpulno ning awake dhewe. Sing nglakoni iku engko aku dawuh apa ora bakal lali. Terus Abu Hurairah duwe kemul ya dislimut digelar pas Nabi ngendikan terus seakan-akan dawuh Nabi ku ceblok kabeh teng kemul tadi. Terus badhe niku Abu Hurairah ditempelno dadane terus gak lali. Ya aja praktekno kok kowe bar lali darane aku sing gak keramat padahal kowe sing gak cerdas. Dong ya aja praktekno ya engko nambah arane ngurang terus do gelar lah ya ngono prakteke ngono. Ya digelar sajadah lho ora kertas lho. Pokoke pakaian. Lah kambingmu saiki coplok terus di. Lah ya ngeten iki napa? Dawuh Nabi kan innahu la yabsutu ahadun saubahu hatta adhiya maqalati hadi summa yajma'u ilaihi sauba. Makanya rujuke ilaihi teng tiyang niku saubahu ya pakaiane wong iku terus napa? Apa sajadah-sajadah dhewe engko diplekno dhewe ning dadan. Nah, setelah pengumuman itu Abu Hurairah meraktekno no. Jadi Nabi kan bikin pengumuman dulu, maklumat dulu. Jong sing gelar sajadahe terbuka sampai aku ngendikan. Bareng ngendikan selesai terus sajadahe iku ditempelno dadane. Sing meraktekno iku engko ora bakal lali. Terus Abu Hurairah eling nggo selimut terus dibuka. Bareng Nabi bareng ngendikan ditempelno ning dadane. Terus Abu Hurairah jen sahabat wong bener tenan. Sakwise peristiwa iku Nabi dawuh apa ya aku ora lali. Ya coba praktekno, paham ya? Iya nek praktekno iya nek nyalahno awakmu dhewe, nek nyalahno aku. Ya iku jenenge napa? Sebuti dawuh Abu Hurairah fabasattu namiratan alayya hatta idza qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqalatahu jama'tuha ila sadri famanasitu mimma qalati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tilka min syai'in. Tapi Imam Bukhari di sini ora cerita karamate Abu Hurairah mboten. Mok badhe cerita bahwa tijarah itu dakbul ansor, bahwa perdagangan itu wis watake wong soleh-soleh. Bahkan sange pentingnya tijarah, majelis ngaji ditinggal. Jadi bener wong kudus wong dipara iku bener. Wae dagang ya ora ngaji. Mergo sahabat Ansor mbek Muhajirin Nabi ngaji lah tetep ditinggal. Dagang ngono ae. Cocok ya. Cocok ya. Kem bila Abu Hurairah ta bila wong Ansor Muhajirin. Yo ora bila Abu Hurairah ngaji pelarat tapi. Gak milih di. Ya kadang-kadang ngaji kadang-kadang dagang. Iki kan hati jahe kan wong Ansor mbek Muhajirin nyembarno Kanjeng Nabi ngaji mergo ditinggal. Dagang. Nabi ora nyalahno. Abu Hurairah sing ra duwe kegiatan ngaji yo ora salah. Intine sing ngaji wong ra duwe. Lho ya jelas kan. Lho aja tersinggung iki hadis iki ngono, Man. Lho wis takono sing alim sapa ae, wong paling alim sak donya sundul langit. Tak hadis iki artine ngono. Kena apa aku ngaji terus, mergo Muhajirin Ansor sibuk dagang, sing nganggur aku, akhirnya ngaji. Mulane aku roh sing ora diroyo Muhajirin Ansor, mergo sibuk dagang. Berarti dagange apik senajan to ninggal ngaji. Dong ya. Tapi aja terus dagang terus ora. Ini pokoke ngono artine hadis iki ngono. Cocok ra cocok, pokoke artine ngono. Lho kena protes takokno wong paling alim. Sak donya wis takoki, nek artine ngono iku. Wong jelas wa inna ikhwati minal muhajirin kana yashghuluhum bil aswa. Jelas loh? Terus dibaleni malih seperti ini wa kana yashghulu ikhwati minal ansor amalu amwali. Wes fataraku tolabal ilmi ngono. Padahal kiai ini Kanjeng Nabi lho pas itu. Komene trimo kula Pak Najib malah ditinggal pas Kanjeng Nabi. Intinya Kanjeng Nabi pas mucal wae nak demi dagang di
Dan niku muhajirin papan atas. Kaya apa Islame muhajirun? Kaya apa apike? Wis wae dagang tetep Masya Allah. Wah, wis do beling kok bekal iki srek. Kula mboten nyangoni jenengan, sedurunge dadi kelakuanem lho ngene iki. Lho ora apa-apa, aku ora masalah. Ora masalah, wong nganggur wae akeh tenang ae. Santai nek. Tetep akeh sing nganggur. Prei. Yakin? Masya Allah. Alhamdulillah. Soalnya ngono wis. Apa enak ngaji, jadi kedonyan ya ono dalile, ngaji ya ono. Jadi sing ngaji anut Abu Hurairah, nggih. Sing ora ngaji anut Muhajirin. Harus penak wis. Sing top kula posisi Nabi apa? Mulang kan? Berarti sing niru Nabi sing apa? Mulang. Wah, ya ora wae. Tak cara GR-GRan. Tapi ora usah ngono wis kabeh padha wae. Biasa wae. Enak ya jebule ngaji ku enak ya. Sing ngaji anut Abu Hurairah. Anut ngajine tok ora anut fikire napa? Sing ngaji anut Abu Hurairah, sing ra ngaji anut Muhajirin Ansor. Wis penak. Alhamdulillah. Top tenan. Haddatsana Abdul Aziz bin Abdullah haddatsana Ibrahim bin Sa'ad an-Nabi an Jati qala Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Lah ini Abdurrahman bin Auf termasuk minas sabiqinal awalin. Apa minas sabiqinal awalin? Lama qadimna semangsane rawuh ingsun al-Madinah ta ing Madinah akho mongko ngakati seduluran sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beni antarane ingsun wa bena Sa'd bin Rabi lan antarane Sa'd bin Rabi. Dados di luar dulur karena nasab niku wonten dulur mergo muakhoh dipersaudarakan ambek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matur betul dulur temen dulur gak nasab dulur apa cara kudus ora hubungan nasab terus disedulurno iku temen akon ora gak valid. Maksudnya kaya aku mbek anake kancaku kan gak ono hubungan nasab tapi yo ngundang Pak D, Pak Le kaya nganggo pernah. Engko ambek sing luwih tuwa diundang Kak. Seduluran. Seduluran ya. Tapi ora ono hubungan gen ora. Bukan sedulur terus seduluran. Oh, seduluran. Ora sedulur. Nek sedulur tenan. Nek an mboten. Ono aneh seduluran. Nah, anak sedulur iku asli. Nek anu palsu. Ya, yes, pokoknya ngono lah. Angel temen wis. Ya. Nak ngaji asli. Rewet, semua nganggur. Apik asli. Wah, ya repot. Wah. Ya, repot. Ini udah wudu. Pokoknya ngono lah. Riyen niku kula cerita sithik. Riyen sederenge enten waris gen genetik. Niku warise karena muakhah. Mulane wonten ayat wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah minal mu'minina wal muhajirin illa antafa'alu ila auliyaikum ma'rufa kana dzalika fil kitabi mastura. Jadi dulu saking rekatnya seduluran tadi bahkan kalau ada yang mati saling waris. Bukan sekedar hibah, memang saling waris. Baru akhir-akhir Islam dibatalno hanya ada waris faktor apa? Gen. Jadi dulu pernah ada waris faktor seduluran. Mergo saking lekatnya, saking akrabe kan sampai orang muhajirin kan dikai omah Ansor, sing bojone loro telu dipegat sitok kon rabi. Lho mboten ceritane kok. Kon milih malah. Iki duda. Ngomong kok gitu. Wah. Niki cerita. Lama kok dimang semangsane teko kita Al-Madinah ta ing Madinah akho. Moko nyedulurno.
Nyedulur seduluran, nyedulurno ran sing palsu ngomong sing seduluran ya. Sapa Rasulullah baini wa baina Sa'd bin Rabi. Faqala Sa'd bin Rabi, lho niki tiyang Ansor. Ini sak temene ingsun aksarul ansor akeh-akeh ansor apane malan donyane. Dadi sombong ku apik nak niate apik. Tenange dhuwit ku akeh. Tapi niate sing njaluk ben gak sungkan. Dadi pobrol tapi niate sing njaluk ben gak. Jare Sa'd bin Abi Rabi ngomong teng kene Abdurrahman bin Auf, tenang wae ini aksarul ansori malan. Tenange melok aku gak apa-apa. Wong roh kabeh, wong paling sugih ning kene aku. Makan iki ora bakal lesu, ora bakal bangkrut. Tenang kok. Ya kena sombong oleh asal niate apik. Jadi ini aksarul ansori malan. Terus kemal aku tenang ae. Faksimu mongko bagi ingsun laka maring sira nisfa mali. Engko ketak kei separone donyaku. Ana kowe sing apik ngono. Terus wangdur. Lah iki sing perkara. Perkara. Iki sing masuk iki. Cocok. Wangdur lan delok sira aya zaujataya ing dine bojo loro ingsun. Hawita kang seneng sira. Nazaltu laka anha. Bojoku loro iki delok sing paling ayu mbok senengi tak pegat. Fa idza halat tazawwajtaha. Engko nek wis ida entek pen. Oh. Mak kon milih mawon. Terus faqala Abdurrahman la hajatali fi dzalik. Aku ora buta mbok kei dhuwit niku ora buta. Hal min sukin fihi tijarah. Jadi mentale sahabat iku mandiri ora arep-arep dikai wong. Wong difasilitasi ngono malah aku ora kepengin donyamu. Cukup aku mbok dudohno pasar. Jadi intine tomak iku ora tradisine sahabat. Berarti mau ora sida arep-arep. Ya mau batal ora sida. Mergo lho yo kan gak gelem Abdurrahman bin Auf kan mboten nur. Ora ngono, aku cukup mbok dudohno pasar. Ya, batal mau ya. Sing arep-arep dikai wong mau batal. Ya la hajatali fi dzalik. Hal min suken ana ta saking pasar fi kang iku ing dalem suk tijaratan ana perdagangan. Kala dawuh sapa Sa'd bin Rabi, ya ana suku Qainuqa, yaiku pasar daerah Qainuqa. Faqal fahuda. Mongko isu-isuan ilahi maring suk sapa Abdurrahman. Fa'ata mongko teka sapa Abdurrahman biakitin lan susu kering wasaminen lan samin bubur samin utawa napa las pokoke. Qal summa taba mongko nuli terus menerus sapa Abdurrahman al-hudua ing berangkat ning pasar. Terus famala bisa mongko ora suwe sapa Abdurrahman anja Abdurrahman alaihi kang ing atase Abdurrahman atharu sufratin te bekas minyak penganten. Sufra iku minyak sing khase dienggo penganten. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwatta kawin sira qala na'am qal waman qal imra'atan minal ansor qala kam sukta mbok kei dhuwit pira qal zinatanawatin ing sakwiji apa mas cilik mindabin saking mas atau timbangan cilik mindabin saking mas au nawatan mindabin. Dadi intine iku kula dagang bareng wis di dhuwit terus rabi. Dadi rabine mandiri ora dikai bojone. Wah. Dadi dagang terus di dhuwit terus rabi digolek-golek dhewe ora dikai bojone. Wah. Berarti arep-arep mau gak sih? Batal ya? Batal. Jadi intinya aku mandiri. Terus kenangane tiyang muhajirin ketika diapi wong ansor kenangane ora arep-arep ta malah kenangane tetep kepengin mandiri. Intine tijarah iku api-apike muamalah. Tomak iku elek-eleke muamalah. Dong ya. Gak sida ya tomak mau batal ya. Dadi intine aku duwene dhuwit ya mergo dagang, payune rabi mergo duwe dhuwit. Ora arep dikai. Wah. Ya gak sida ya. Siap ya ora sida ya. Duwe dhuwit sih. Terus bareng wis rabi dawuh Nabi faqala lahun Nabi sallallahu alaihi wasallam aulim walau bisatin. Dadi aulim gawe walimah sira walau bisatin senajan kelan wedhus sita. Dadi asal usule walimah pancen sakwise akad. Awal-awal cerita bahkan nak cara Arab sakwise jima, sakwise kumpul. Paham nggih? Iku asal usule walimah. Tapi butuhe Nabi nak wis bar nikah yo gawe acara walimah. Senajan to wedhus sita. Aja senajan to pitik, senajan to wedhus sita. Jadi wedhus sita ku senajan. Nah, pitik ra ono hadise pitik. Wedhus. Ya aulim walau bisate. Ya otomatis ra sida lho ya ngono. Oke.
Kerja sik lagi rabi. Haddatsana Ahmad bin Yunus haddatsana Zuhair haddatsana Humaid an Anas radhiyallahu anhu qol qadima rawa sapa Abdurrahman bin Auf al-Madinah ing Madinah. Nggih kalian niru wae nggih, kowe nak dieloki wong sing pede kudu muni inni aksarun nas ana apa aksarul ansor apa malah. Dadi nek ngrumat santri kudu donyaku akeh. Mbok pangan santri ora ngarah bakal entek. Nah, mlete ngono iku oleh tapi ben sing dikai ku ora sungkan. Buktine Sa'd bin Rabi' ngendikan inni aksarul ansori malah. Ini aksarul ansori malah. Aku wong ansor paling sugih. Nanti wong rumah kowe ora ngarah bangkrut. Bojoku loro milih, tapi ra sida lho. Ya engko nak mulai ngaji pokoke ra sida ya ngene-ngene. Engko nang milih tomake tok kowe wis. Haddatsana Ahmad bin Yunus qol qadima Abdurrahman bin Auf al-Madinah fa akhir. Mongko nyeduluran sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bena wa bena Sa'd bin Rabi' al-Ansari. Wa kana lan ana sapa Sa'd bin Rabi' iku dahinan wong sing duweni kesugihan. Faqala la Abdurrahman bin Auf uqasim kamali nisfain. Faqala mengko dawuh sapa Sa'd bin Rabi' uqasimuka bagi ingsun. Utawa nyebeka ing sira mali ing dunya ingsun nisfaini lan rong bagian wa uzawi juga. Qal barakallahu laka fi ahlik wa mali. Muga-muga Allah berkahi kowe ning keluargamu lan dunyamu. Dulu ni nunjukno sira ningsun ala suq ing atase pasar. Falam marojaah monggo semangsa fama rojaah hatta stafdala akitan wasaminan. Fama rojaah mongko labari sapa Abdurrahman hatta stafdala sing untuk luwian sapa Abdurrahman akitan ing susu kering wasaminan lan bubur saman fa atabi ahla manzili famakasna yasiron mongko meneng kita yasiron aw masyaallah faja'a wali wadurun apa wador bekas minyak min sufratin saking meminyak sing khase wong sing sause kawin. Faqala lahun nabiyyu mahyam masya'nuk nggih. Mahyam maknane apa? Masya'nuk. Kena apa kowe saiki kok ambu minyak perkawinan? Ya pokoke mahyam artinya apa? Masya'nukan apa? Masya'nuk. Dadi ya kok corong jono. Kena apa kowe? Ya mahyam iku cara kena apa kowe kok saiki kok guya-guyu potongane kok wis payu. Terus faqala ya Rasulullah tazawwatu imra'atan minal ansor. Kalau barabi nabi, kalau masuk tak ilaha, kowe bayar apa? Kalau nawatun min dahabin awas nanawatin min kol awlim balau bisatin. Intinya rabi ojo gratisan. Paham ya? Haddatsana Abdullah bin Muhammad haddatsana Sufyan an Amr an Ibnu Abbas qol kanat ana apa kadun pasar ukat wa majinnatun wa majannah atau wa majinnah wa dul majas iku aswakon pira-pira pasar fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah. Falam makana monggo semangsane ana apa Islamu Islam fakaannahu kaya sedune para wong Islam iku taat samu ngrasa dosa sapa ahlul Islam fihi ing dalem ikilah suk ukat ya fihi fi ma dzikra min ukat wa majannah wa dil majas. Maksudnya niku pasar-pasar itu kan pasar zaman jahiliyah. Setelah Islam itu kan ada aturan. Takutnya mereka kalau ke situ lagi dosa. Terus fana zalat mengko tumurun apa ayat laisa alaikum junahun antabtahu fadlam mir rabbikum fi mawasimil haji tegese dalam musim-musim haji. Qara'aha Ibnu Abbas. Babun al halalu bayyinun wal haramu bayyinun bainahuma umurun mustabihatun. Jadi halal ya jelas, haram ya napa? Jelas. Terus antarane jelas iku ana setengah jelas, setengah ora. Ya zaman akhir wis pokoke bainahuma napa? Kowe nak ora dagang ning pasar iku tomak, nak dagang sering ketemu wedok macem-macem. Kowe nak dadi wong jujur melarat, dadi bebane wong. Lah nak rapati jujur di dhuwit tapi sebagian mergo bodoni. Iku jenenge bainahuma napa? Napa? Bainahuma. Ya yes, pokoke ngene ku urip wis ngono. Haddatsani Muhammad bin Sanah haddatsani Ibnu Abi Adi an Ibnu Aun an Syafi'i qol sami'tu Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu yaqul sami'tu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ali bin Abdullah haddatsana Ibnu Yana Nabi Farwah an Syafi'i qol sami'tu Nu'man bin Bashir an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsani Abdullah bin Muhammad haddatsana Ibnu Yana Nabi Farwah qol sami'tu Syafi'i sami'tu Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Muhammad bin Katsir akhbarana Sufyan an Abi Farwa an Syafi'i an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al halalu bayyinun utai halalu bayyinun jelas wal haramu utai haram bayyinun ku jelas. Ya wau ziyadah mergo hasil dagang iku kan ana transaksi nyata sehingga halal jelas. Nak ziyadah mergo riba iku ora ana transaksi. Misale dhuwit 1 juta diutang kowe kan iso mbok nggo mangan utawa mbok nggo apa. Kok tetep duwe anak itu kan aneh napa? Tapi nak wedhus 1 juta mbok dol 1 juta 200 rak wonge entuk wedhus. Iso wae malah kok payu 1 juta 500. Kan ada hal yang nyata. Makanya akhdhu ziyadah krana bek iku halal, nak akhdhu ziyadah krana riba iku
Tapi wong kafir buli Kanjeng Nabi malah muni innamal bai'u mislur riba. Mergo padha-padha akhdus ziyadah. Padahal al halalu bayyinun ya beda halale mabik akhdus ziyadah iku jelas malah kadang mustari senajan tuku 1.200.000 engko ya tetep badi mergo iso ngedol 1.400.000. Dadi baik awal yo badi, baik sani yo badi, soe baik salis yo badi. Lah baik terakhir disembelih, didendeng, selarang regane koyo akik yo baik khamis yo. Badi apa meneh terus dikeki jimat badi meneh. Lah ya maksudnya iku nak akhdhu ziyadah mergo baik iku ono potensi badi kabeh kan tinggi napa? Ya mergo al halalu bayyinun wal haramu wa bainahuma lan antarane loro-lorone umurun mustabihatun sing samar-saman. Faman taro kama syubya alimnal ismi ninggal sing syubhat kana mengko ana sapa wong limas tabane atroka luwih ninggal. Wa man uti sapa istaru awani sapa man alama ya syuku fi minal ismi. Ing atase barang syukuan mamang sapa wong fi minal ismi au syaka mongko luwih meh-meh sapa wong iku ayuki ayen tumiba sapa wong numibani mak ing perkara istabana kang dadi jelas sapa ma. Biasa hadis terkenal biasa teng lafate arba'in napa nawa iya karo iyara khaulal khima yusiku ai yaku afi wal ma'asyute pro maksiatu khimawah minangka pager-pagere pangeran. Manti sabane wong yarta iku mangon sapa man khaulal khima mepet pager. Sajane pas pager ku gak haram tapi wis mepet pager. Yusiku meme sapa wong ayu ke aku yen tumiba sapa wong hu ing khaulal khima alam.